ayo gini. Ayo. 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 Lah iki wis nyangono kok. Lho, apa artinya malam Minggu? Ho. Asik, Mas. Bagi orang yang tidak mampu. Beruang terus akhirnya nongkrong di pinggir jalan asik Tanjung Perak, iya lek belok kosong asik monggo pinarak, iya lek kamar kosong. Wah matok asik surat satu demok apa? Demok apa Mas? Demok surat. Yo. Awe
kowe sing ganti kowe iki. Eh, ketara nek ya go pocokan. Iya nggih. Pak.
Lanjutake. Ayo. Sabdo Pandito. Matur sembahun, lewong katur, gubuk kan semarang, nggih sampun dipun aturaken. Ayo, ayo, ayo kundelan cau gak. Ayo, ayo, ayo mangan bakso. Yeah.
janji nih mas, lanjut mas. Tumpuk duitnya cek nih. Terima kasih.
Yeah.
Oke. Okay. Oh dari Bapak Heru, oke. Okay. Monggo Bapak, beksa mriki. Nyuwijaya. Kaya sinan dalam hatiku.
Kaya ngene lelakonku Oh,
bojone wong. Mere teko si jineh ki, soko luar negeri.